Cek satu. Tolong musiknya dikasih kecil sedikit. Ada orang sakit, semoga cepat diberi kesembuhan. Oke, acara sebelum kita mulai terlebih dahulu kita akan menghibur, mengundang pada hari ini tamu undangannya berbahagia. Kami persilakan Bang Randy, walaupun untuk menyanyi dulu sambil mengisi waktu sebelum acara kita buka. Mari dipersilakan Mas Anto. Nanti habis ini Mas Anto. Satu dua. Kanggo Riko. Ya, masih bersama Campur Sari New Kalista. Masih nuansa lagu-lagu Jawa semuanya. Sing ono hang bisa ngalangi ati Yosa samudra sun arungi Sing ono hang bisa batesi welas iki Mas yo ilang nyawa sun pilani sun lakoni kanggo Riko siji-sijine mung Riko nong atini sun selawase separuh raga iki ya ramung kanggo siji-sijine mung Riko mung atini sun selawase separuh raga iki ya ramung kanggo Riko. Masih bersama New Kalista. Siji-sijine
sewu kutha wis tak liwati sewi ati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu neng ndi pirang taun anggonku goleki sepene durung bisa nemoni wis tak coba lalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu upamane kowe wis mulya lilo aku lilo yo mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan sak doning dodo tak kotombo lara jroning clana oh kekasih di mana engkau berada kekasih aku rindu padamu wis tak coba ngelalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu upamane kowe wis mulya lilo aku lilo yo mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan sak doning dodo tak kotombo lara jroning clana senajan sak keteping mata tak go tambah lara jroning clana Nggih. Tambah malih Mas Santo gen sregep nyambute gawe sesuk dodo rujak. Bojone ya gen seneng atine ya. Turuti pokoke ndang. Mas Santo monggo. Bar iki mengke sing ngeten gandok. Menika Mas Dandung. Mengke ngersake lagu Gerajakan Banyuwangi spesial buat Mas Slamet Riyadi. Monggo katur. Satu buah lagu dari Wakil Ketua Ngudurukun, Kelangan.
Masih bersama Anik Suryani. Pret. Asik, stres. Sing tak goleki wong sing paling ayu. Ya mung kamu riko, tapi kelende maneh ceritane wis beda. Saikine riko ya wis ana digawa wong liya. Hansun karena bisa ambirko, selawase ya mung ambirko, tapi kelende maneh ceritane wis beda. Saikine riko ya wis ana digawa wong liya. Masih bersama New Galista. Kelangan insun iki wis kelangan kembang, sing tak sayang-sayang. Loro rasane atiku, loro judangan digawa wong liya. Sondoko kelia gekno masio abot Hansun rasa. Buat ibu-ibu, kalau masak yang benar, jangan asin, jangan pedas. Ben sawer, sing tak karepke bisa karo kowe. Selawase ya mung karo kowe, nanging kepiye maneh ceritane wis beda. Saikine kowe ya wis ana digawa masih ana. Wis
Asku aku. Bedek ya, Mas. Dan nggih nuwun para uninga. Penegah pertamsa menika adicara badhe kula perwakani badhe hambuka wiwaraning pagelaran campur sari New Kalista. Entertainment kerja bareng kekalian video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri menika ingkang dipun pakarsani panjenenganipun Pak Tresno ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri 10 Lorong Kamboja nomor 19 telepon 0824544481 nuwun menika badhe hambuka bareng pagelaran campur sari menika badhe kairing gending sesanti mulya. Cek cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadar abdulu wa rasulullah nabi jabat. Wa minas syai'ati annahu la khalaqun anfusikum ayyajalitaskulun illa iha alaikum mawadata warahmah. Inna fi dzalika la yaqawmi yatafakkarun ala ahwal. La haula wala quwata illa billah. Kawilujengan, katentreman, karahayon, kabahagiaan. Mugia tumanduk lan kajiwa kasara dumateng para rawuh lan kula panjenengan sedaya. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh, pepundhen sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes kawula pundi-pundi saha dumateng para rawuh, para tamu kakung miwah putri ingkang kawula bekten. Maligatur kunjuk wonten asanipun kadang kula nemdul menika Dimas Suradi miwah Ibu Sunarni. Saha dumateng para priyagung pangemban-pangembating praja kasatra negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan.
Saha dumateng para muda mitra werda ingkang sinudarsana. Langkung-langkung wonten ngasanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para ustad, para ustazah, para hajah haji ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih punapa kang sampun pareng-pareng katakan kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya dewa kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan Islam, kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged silaturahim tetunggilan rawugi wonten dalemipun panjenenganipun kadang kula Nem Dimas Suradi. Nuli punapa panjenengan kula sami dipun atri merak sowan ngabjantara wonten ing mriki dipun suwuni donga berkah saha pangestu. Nuli dumatengipun Dimas Suradi sampun saged netepi dharma-dharmaning asepuh ngentas pitulus amiwaha putra putripun menika putra bagus ingkang angka kalih nggih nika Aris Setyadi SE sarjana ekonomi ingkang sampun jinantukrami dumateng Rara Ayu nggih ingkang kinasih Tasya Adelia Said putri saking panjenenganipun Bapak Fadil terasan pasangan Ibu Mewah Elia inggih menika sampun kalaksanan wonten dinten Sabtu Tabuh Sanga Surya kaping gangsal Oktober warsa 2021 wonten Jalan Diponegoro menika sampun resmi saking kantor urusan agama ujung tanah Makassar Sulawesi Selatan sampun sah resmi. Nuli mboten katalupen monggo sareng-sareng selawat sarta salam tetap tercurah limpahan dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama pengikut-pengikutnya dan bersama keluarga besarnya insya Allah yang hadir senantiasa mendapatkan syafaatnya di hari yaumul kiamat. Tolong adik-adik mohon izin minggir semua karena untuk tamu-tamu dulu. Adik-adikku yang kecil mohon maaf karena acara sakral akan segera dimulai. Terima kasih tentunya. Boleh murgah pertabisa kula ngaturaken sugeng dalu. Kula ing mriki pambonipun campur seni entertainment. Nika kerja bareng sesarengan video syuting Tresno Production. Ambek goleh kula rawuh ing mriki sak mangke cas lipur kirang nuju krami kirang gayeng ran kirang regeng lan kirang samukawisipun kula saestu pribadi bangjo nyuwun agunging pangaksama ingkang agung menekaten kula ing mriki talang aturun bukan sos Duto Sarya dumateng manipun kadang kula nedha Suradi sak mangke ing badhe ingkang ngaturaken sedonipun adicara menika ing dalu kalangan menika badhe kawula aturi dhumateng panjenengan kadang kula menika Dimas Triman ingkang badhe merantitesaken rerencaning adicara wonten ing dalu kalangan kula mekaten
Kula sakmenika Tangjo amung titah sak wantah jalma manungsa lumrah. Ambok bila boten gonyak ganyipun anggen kawula matur so kirang wiji prana lan sa kami wis kun kula nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Nuwun matur sembah nuwun. Pelengah pratamu sedaya ngaturaken sugeng lengahan kanthi mardumadikan ing palih menika wedal kasumekaken dumateng panipun kadang kula nem Dimas Triman wedal kawula sumekaken nuwun kalotri sebut karyanipun kadang kula nem Dimas Mas Riono sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kawula matur, kula ing mriki tansah nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Awit sampun kuwani ngadeg sarta hanyelo-nyelo anggen panjenengan sami wawan pangandikan. Injih sedaya kula wau awrat-awrate nuwuni dawuh saking kadang kula sepuh Bapa Suradi Ibu Sunarni ingkang saperlu meratitisaken menggah lampahing adicara tumuruning kembar mayang wonten ri palanggahan dalu punika. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para pini sepuh, pepunden sepuh, sesepuh ingkang hanggung ing mastuti pepoyan ing kautaman ingkang tansah Ki Sinudarsono. Dumateng alim ulama ingkang siang kalawan ratri tansah sinanding kipat suci wahyuning Gusti ingkang pono ing pawawas lebdo ing pitutur kahadhat dumateng kadang kula wedha muda tumaruno mudi tumaruni ingkang satuhu kinasih datan kata lumpen kadang-kadang pangrawit New Kalista ugi video syuting Trisno tansah kula bekteni ingkang sepindah monggo kita tansah ngunjukaken pujo dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha welas tuwin maha asih ingkang sampun paring kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami kinarbukten wonten ri palenggahan dalu punika kula lan panjenengan sami saged lumarak sowan wonten Wisma Agung Bapa Suradi Ibu Sunarni kanthi manggih rahayu keselamatan tuwin katentreman. Sholawat tuwin salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka uswatun hasanah suri telodo tumrap kula lan panjenengan sami datan kendhat tuwin datan kata lumpen monggo tansah ndedonga mugi
Kula ambali malih sholawat sarta salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka uswatun hasanah suri tulodo tumrap kula lan panjenengan sami. Datan kendhat datan katalumpen. Monggo kita tansah ndedonga mugi syafaatipun tansah lumeber dumateng kula lan panjenengan sami pinangka pandherek ingkang tasih setya lan tuhu nindakaken sabdanipun ngantos purwa ning gesang. Sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinabekten. Ngambali atur saking panjenenganipun Bopo Suradi Ibu Sunarni. Bilih pasamuan dalu punika pinangka purwakaning gati. Panjenenganipun Bopo Suradi Ibu Sunarni ingkang ngayahi darmaning asepuh ngentas 17 putra jalu ingkang sesirih Aris Setiadi Daub kalian Tasya Adelia Said kanthi pikantuk rahmating Gusti sarta donga pamuji panjenengan sami. Alhamdulillah ijab sarta kabul sampun kalampahan dinten Sabtu gangsal Oktober 2024 wanci tabuh sedasa enjang. Ambo menawi cekap semanten pinangka purwakaning atur kula pinangka pranata hadicara wonten ing pasamuan dalu punika. Sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan. Ngengeti wekdal sampun ndungkap dalu paramika lampahing adicara tumuruning kembar mayang badhe kawiwitan. Ngaji acara ingkang sepindah injih menika pambuka. Acara ingkang nomor kalih upacara tumuruning kembar mayang ingkang badhe kasarira pinangka waskita ring jati injih menika Bapak Suparno pinangka saraya jati injih menika Bapak Giyarso Adi Prabowo. Nganci acara ingkang nomor 3 atur pambagya harjo yuwono saking panjenengan ingkang amengkugati Bapak Suradi Ibu Sunarni. Acara ingkang nomor sekawan doa. Acara ingkang nomor gangsal sumene. Acara ingkang nomor 6 injih menika panutup. Mugi lampahing adicara wonten ing dalu punika tansah pinaringan rahmat pinayungan saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Lan pasamuan wonten ing dalu punika kalebetna setunggalipun ibadah. Pramila monggo kita sami bika kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin ya robbal alamin. Nganci acara ingkang nomor kalih injih punika upacara tumuruning kembar mayang ingkang dados waskita ning jati Bapak Suparno saraya jati Roko Mas Giyarso Adi Prabowo dumateng nyun pangapunten menika wonten atur saking Bapak Suparno bilih waskita jati menika kadang kula enem Giyarso Adi Prabowo saraya jati Bapak Suparno. Pramila dumateng kekalih-kalihipun wedal sarta papan kawula sumanggaaken. Sumangga.
kok hawane sumilir banget. Karo lungguh-lungguh kepenak-penak. Karo uyon-uyon, karo ngenteni mbok menawa enek wisik sing apik. Ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luputa ing lorong luputa bilahi kabeh janmat tenan iki jin setan datan purun paneluhan tanono wani Guru kurang gurai iki Mas. miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adotan ana ngarah mring kami gunane dupan sirna wah is manuk perenjak tek ocahe gancer men iki karep kene ngopo iki ya para nek tamu sing wigati iki sae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo pinarak Kiai katuran lenggah kados kok saking tebih sanget itu enten mriki. Monggo-monggo katuran lenggah. Nggih. Nuwun Yai Waskita Jati. Kula ing mriki nderek pirsa dumateng panjenengan. Napa leres punika padepokan Sidodadi peken Purwodadi menika Kyai Waskita Jati. Enggih. Temah kaleresan. Nderek tepang panjenenganipun kaasma sinten terus tindak mriki niku wonten perlunipun napa Kyai? Nggih. Kyai Waskita Jati. Keparenga kula badhe kula sakadang saking dusun Weru. Nduh menika ngantos dumugi Jalan Tarakan, Kelurahan Malimongan Tua, Kecamatan Wajo, Ujung Pandang, Makassar, Sulawesi Selatan. Kula keroyo-royo
Daya munggah gunung medhun jurang nyebrang bengawan ngantos keringet kula niku sak grontol-grontol sikile kula menika mlentung sak jagung-jagung kula sowan kula sak kadang punika kula Duta Sarya saking panipun kadang kula nem menika Dimas Suradi dalasan miwah Ibu Sunarni menika ngupadi menika saperlu ngupadi tumuring wahyu jodoh ketemu jodoh sejatining jodoh wis pesti jodoh lha menika ingkang sampun tinandi wonten ing kembar mayang pinangka kangge syarat sarana badhe kagungan kersa menika ngemah-ngemahaken putra-putrinipun sarta kangge hanjang kepi upacara menika wonten ing aratri kalenggan siang punika Kyai Waskita Jati monggo. Nggih nyuwun pangapunten Kyai Saraya Jati panjenengan tebih-tebih panjenengan dipun rewangi minggah gunung mandhap jurang nyebrang bengawan sing jenengan padosi niku napa mugi-mugi mriki niku wonten Kyai nggih kaleresan Kyai Waskita Jati menika kula mupadi ngadosaken dolanan putra-putrinipun kadang kula Dimas Suradimna ingkang awujud kembar mayang sakembarang ingkang menastan kayu klepu Dewandaru Jayandaru ingkang sinebat kembar mayang cengkir cindhe ingkang kendhit pitu menika sadak lawe menika badhe menawi kawula boyong menika bebonanipun punapa syarat sampun menawi dipun tumbas menika pinten Kyai Waskita Jati nun inggih Kyai Saraya Jati sing jenengan padosi alhamdulillah mriki niku wonten ingkang kawastanan nun inggih Klapa Ndaru Jayandaru Dewandaru utawi Mancawarna nggih kembar mayang cengkir gading pitu sadak lawe niku nggih wonten. Nyuwun pangapunten Kyai. Gandeng niki istilahipun niku rumiyin niku sejarahipun niku mandhap saking Suralaya. Niku mboten kula sadhe Kyai. Nanging enten wonten bebananipun Kyai nyuwun pangapunten saestu. Nggih Kyai Waskita malih menawi punika mboten disade mboten saged ditebus menika kula Duta Sarya saking panipun kadang kula nem Dimas Suradi menika kraya-raya kedah betahaken punika menawi mboten disade punika bebananipun punapa badhe kawula tindakaken Kyai kangge kedah menika minangkani ngemah-mahaken Kang Putra mugi-mugi sak putra mangke pinanten sambit kekalih dados putra ingkang saleh lan salehah migunani tumrap nusaran bangsa lan ugi dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah slamet donya lan akhirate atut runtut tansah reruntungan kaya mimi lan mintuna dan ugi cepet dipun paringi mumungan Kyai Waskita Jati. Nun inggih Kyai Saraya Jati. Nek panjenengan pengin bebana napa ingkang dadi syarat-syarananipun badhe mboyong kembar mayang nggih punika kula nyuwun bebana kalih. Inggih kaping setunggal nun inggih mengke nek panjenengan ajeng mboyong Sekar Mancawarna utawi kembar mayang punika kula nyuwun gending ilir-ilir katiasanipun Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang kaping kalih sak sampunipun rampungan rancak mboten enten menapa-menapa kembar mayang punika kula suwun panjenengan larung wonten ing
Kali Bengawan utawi segara utawi prapatan utawi dalan sing boten sok sae ngoten. Nggih, nyuwun pangapunten. Niki niku mboten ateges bucal kembar mayang niku mboten. Ning nggih menika guwak syukur-syukertone panjenenganipun Bapak Suradi dalasan sak kula wangsanipun. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Suradi sak kula wangsa ingkang sampun hanikahaken putra ingkang nami Aris Setiadi dalasan Roro Ayu Tasya Adelia Said dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah fi dunya wa akhirat lan kados pasangan mimilan mintuna ngoten Kyai tansah ayom ayem tentrem jati tepak nirmala nirmala tepak jati Kyai kula mung saged nyenyuwun ndedonga dhumateng panjenenganipun Bapak Suradi sak keluarga mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng kalir ing sambi sekolah mboten enten alangan setunggal punapa Kyai monggo nek jenengan ajeng boyo Kyai mulai mangkoten badhe kalau estokaken kula ngudi dawuh teman-temanipun panjenenganipun kadang kula Dimas Suradi dalasan Ibu Miwah Sunarni badhe kalau estokaken menika kanthi kairing gending ilir-ilir sumulir tanggure mugi-mugi pinanganten salembet sak mangke dadosa putra migrane trumanusan bocah putra ingkang saleh lan saleh menika lan ugi punika monggo kula badhe sadyan dawet mugi-mugi sadyan kula tansah laris manis Tanjung Kimpul dagangane laris duwite ngumpul mugi-mugi kadang kula nem Dimas Suradi tambah berkahing donga saha pangestu tansah manggih rahayu kawulujengan menawi kanten nuwun badhe kawula boyong monggo. Dawet dodol dodok pating kemeroyok ngadeg pating kembrajek kurak mulah dol payu laris manis dawet monggo ingkang ngersakaken dawet wonten mapan wonten gandok wonten dapur monggo ingkang kersa menika wedal kasumbangan dumateng Pambyawara kadang kula nem Dimas Triman wedal kasumanggaaken nuwun matur sembah nuwun kanthi hangucap syukur alhamdulillah lampaipun adicara upacara tumuruning kembar mayang sampun kalampahan kanthi sae manggih rahayu wilujeng sagunging para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kinurpaten ngaji acara ingkang nomor 3 Nun injih atur pambagyo Harjo Yuwono saking panjenenganipun
ingkang hangemugati Bobo Surati. Awit bebek bombong gembirane manah. Panjenenganipun kadang kula sepuh Bobo Surati boten kuwowo matur wonten ngajengan handika sami pramila nyuwun kamardikan. Panjenenganipun Bobo Widodo pinangka sulih sarira talangi basa saking panjenenganipun kadang kula sepuh Surati. Dumateng panjenenganipun Bobo Widodo wedal papan kawula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 kagem Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nuwun langgeng rumiyin boten ateges kawula ngicalaken tata trapsila kula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan enjih awit bot-botipun kawula nyadong dawuh dumateng Bapak Surati saha Ibu. Awit raos bombong ing manah Bapak Surati saha Ibu boten kuwawa matur wonten ngarsa panjenengan kawula dados sulih salirane ngatur ugi talang ngaturipun. Alhamdulillah alhamdulillah. Assalatu wassalamu asrobin nabiyya wa mulana wa ala alihi wa syabi'i ajma'i amma ba'du. Ingkang kawula hormati panjenenganipun para aji sesepuh para rawuh kakung Sono Putri ingkang satuhu kala hormati. Mboten kalungpin dumateng Ketua Paguyuban Ngudi Rukun Pimpinan Kalista Bangjo ingkang sangat kalau hormati ngaturaken sugeng dalu Bapak Ketua Bangjo. Mboten saged kathah-kathah anggen kawula maturaken nggih menika Bapak Surati saha Ibu ngaturaken sugeng dalu saha sugeng rawuh panjenengan sadaya. Anjih ingkang sampun paring doa restu saha senjata pitulungan sadaya iku partikel suku bau dalasan pikiran panjenengan ingkang dalu punika dipun tumpahaken blek dhateng Bapak Surati sak keluarga sak kala mangsa sak putra. Boten sanes namung ngaturaken gunging sih panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anjih kula mboten saged ngaturaken ingkang kathah-kathah awit menapa menika rancangan lan tasih kathah ingkang badhe dipun ayahi sedayanipun. Anjih menika mugi-mugi kemawon kula selaku sulih salirane ngatur
panjenenganipun Bapak Suradi saha Ibu ingkang sampun sembada ndhaup kabulaken putranipun ingkang nama Aris Sartiati kalian sampun ndhaup kalian Tasya Adilia Syahid putra saking Bapak Padli sampun kaleksanan nggih menika tabuh sedasa enjang kala wau pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal napa mugi-mugi pinanganten kekalih tansah sageta antut runtut saha idam-idaminipun tiyang sepahipun sageta dados kaki lan nini supados enggal nggadahi momongan supados saged dados talining katresnan nggih menika Bapak Suradi saha Ibu Sunarni nggih mula menika ansal kumandunipun nggih nyuwun pangapunten menika Bapak Suradi ngaturaken yen menika nyuwun pangapunten saderengipun ingkang sampun pikantuk unjukan ingkang sampun samadya wonten ngarsa panjenengan monggo kula aturi ngunjuk kanthi kula dherekaken saha lampinan dedaharan ingkang wonten ngarsa panjenengan kula aturi dahar sakwontenipun inggih samangke kula aturi lenggah ingkang prayogi mardu mardikaning supados telangkik campe paripurnaning kamawihan ing dalu punika. Mboten saged ingkang kula aturaken kata-kata. Nggih. Mbok menawi wonten kekirangan dados kekilapan mboten nuju prana dalasan panjenengan sami. Awit kawula namung manusa sakwantah kemawon tansah gadhahi kekirangan saha gadhahi kelepatan. Kawula nyuwun gungingsih pangapunten ingkang tapa pepindhan. Kula akhiri semanten. Kula cekapi semanten akhir salam wali taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Tatas titising atur turut sarta runtuting basa sampun kawedhar saking panjenenganipun Bapa Widodo Cinandra abdi dalem keraton Surakarta Hadiningrat. Mugi punapa ingkang sampun kaaturaken sageta nambahi eca sekecaning panjenengan sami ngunjuk sarta dahar lampitan lelenggahan kanthi mardikaning penggalih. Sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinasih ngaji acara ingkang nomor sekawan injih menika doa
badhe kasariro panjenenganipun Bapak Haji Yoyo. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Yoyo papan wedal sak cekapipun kawula sumanggaaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang terhormat pada Bapak Ibu, kepada semua tamu, ini ada sedikit dan banyaknya, mari kita berdoa semua, yaitu kami mengucapkan doa selamat, mudah-mudahan semuanya yang terlibat untuk mengkuyung kebutuhan Bapak Suradi keluarga, sekeluarga, mudah-mudahan keadaan selamat dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka selamatan fiddin wa afiatan fil jasadi wa jiyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan wal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakhatil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmat innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbiyati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi baqarati al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin ya robbal alamin. Kanthi doa mekaten kula wau tinambah amin saking panjenengan sami. Mugi-mugi lampaipun gati panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Suradi Ibu Senarni Purwo Madya wusananing gati tansah manggih wilujeng nir ing sambikala. Sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang tansah pikantuk rahmating Gusti. Ngaji acara ingkang nomor gangsal injih menika sumeni. Pinangka atur pakurmatan awit karawuhan panjenengan sami wonten Wisma Agung Bapak Suradi Ibu Senarni. Panjenenganipun Bapak Ibu Suradi Ibu Senarni paring pakurmatan ingkang arupi unjukan
lampinan sarta dedaharan. Saking panjenenganipun Bapak Suradi, Ibu Sunarni, panjenengan sami kasuwun dahar ngunjuk kanthi eco sekecaning penggalih. Dumateng kadang-kadang kula Nyu Kalista cumbuh kaling swasana dalu punika. Kawula suwun paring panglipur tumrap sagunging para tamu. Wekdal kawula sumanggaken dumateng Nyu Kalista. Sumangga. Nggih, matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Pambyawara. Menika panjenenganipun Dimas Triman sampun paring wedal dumateng kula. Menapa-mekaten menika badhe kita pun perwakani menika kandi gending dadi-dadi wedal kasebaken dumateng kadang kula Dimas Triman sumangga. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun dumateng kadang kula sepuh Bangjo. Wonten ing dalu punika badhe kawula wiwiti kanthi langgam dadi ati. Kunjuk dumateng sagunging para tamu kakung Sumawana Putri. Kawula nyuwun sak bibaripun langgam dadi ati kalajengaken duet koplo manis. Monggo. Gegarane wong akrami dudu bondo tuturupa amung ati pawi tane lah penika gregelipun pikantuk mboten Mbak gregelipun pikantuk sampun sae Kang Mas. Alhamdulillah. Kena pisan luput pisan yen gampang luwe gampang suarane rada digawe kemayu sithik mboten napa-napa nggih Sae niku. nggih Masuk. Masuk. yen angel ka langkung sing apik mboten suarane tapi sound system niki kalih mikir niki ya. Yes, mantap.
tan kena tinumbas arta golek sing kaya apa wakasane kelakon seprene Halo. bola wakasane malah bangun tresno malum rahe yen wong urip cukup lan godane gedhe suprandene ora nganti dadi gawe Kita koyak campur sari wae to iki. Niki campur sari pundi, Mas? Senggane kok ora semangat iki piye lagi pembukaan. Danang semangat nang. Monggo lanjut. Mamat. Rino wengi jati wong prasaja luhur bebutene sabar lan sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu kula ngaturaken sugeng lelagahan kanthi mardu mardika ing panggalih saha sinambi layah-layah saha sinambi mersani campur sari kalista didukung rumah pengantin Rendi Ronggo Channel harganya murah bagus meriah. Seenggaknya sing semangat nang iki ora sambatan dibayar full aja kuwatir. Nggih menika rumah pengantin Rendi Ronggo Channel monggo mengke Kang Bagdi kagungan kersa ngubungi Bang Jo. Luar biasa pelaminannya megah mewah tapi harganya murah. Lanjut. Keti
Iya. Sok sok. Monggo koplone Mas Triman ganti vitamin wah. Nggih, sampun katur Kang Mas Sembah. Katur Mas Triman nggih. Suwe. Oh manis. Monggo ganti vitamin. Menika Mas Gimin siap-siap. Vitamin A. Sing bokonge gede. Pak Hino lah ya jumeneng nduk wong kok jan Sumolah. Janda anak 2. Yang mau minat hubungi Bang. Ayo Mbak Eka kok disawer nek karo Lapindo. Duitnya sak tas sedak ono pokoknya. Deg-degan Angger agak kenal kok deg-degan ki apa ya tenan to Mbak Eka. masalah kowe mau pertamane ngomong rondo. Oh iya. Umpama orang ngomong rondo mungkin ya Ya ora deg-degan, mari rondo. 2 tahun gur dalan uyuh tok. Dadalah. Deg-degan deg-degan jantungku deg-degan kane Aja tratapan. Tratapan. lah kon rata-ratapan piye anak bojo nek kene nek ngarepe rondo. Gak ditunggoni gak. Sandike rondo apa ya ora tratapan. Enek kene Solo sing kuwi ning omah kon turu jogo Kan nek kepiye? ngomah iya, engko gur dikai silit karo bojone. Tasih lamis menika Bapak Lapindo. Lho wis dirogohke. Ndang cedak ana kuwi kepek dhewe dite. Kene lho. Hah? Bukan nang kono wae. Nek heeh. Oh langgam lamis ya.
Bari aja lamis ya, pokoknya sabar sik Mas Gimin ya. Langgam dituruti kae sing duwe bakso lapindo Mbak Eka. Engko jatahmu 200 dhewe karo kae. Engko liyane kuwi nyatus kabeh aku wis ngerti ya. Pokoke lapindo ki angger keturutan rena penggalih atine ngono nyah-nyoh ning nek ora keturutan mutung ya. Oh iya lumah. Nek ora turuti mutung kuwi ngerti tindak mulih ya. Ning artise nyenengke Bahenol pokoke kowe saiki tambah ayu senajan rondo ora dadi ngopo pokoke sabar lamis ayo Mas Ri heeh bar iki Gimin Giartomerjo sabar sik iki minangkani pangmundhutipun pepunden kawula Bapak Widodo Lapindo miwah Ibu Hajah Wiji Lestari aku mau roh Hajah Wiji bocah ning ora nggawa tas cedhak ana ora dikeki kae sing dadak kae dompete ya kosong grana kae mesake dodole sepi ora dodole mie pangsit telur putih grana ora welcome dadungane gen rame semoga paringi kelancaran Mas Dandung bandake jenenge Mbak Riri Kuncahyo lamis ayo sat-set Bariki Mas Gimin Giarto siap-siap kae ya arep di acara sesuk wis Kumbakarna. Nggih Mbak Siti Sugeng Rawuh Mbak Supatni ngaturaken sugeng lenggah nggih Cahayu gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora agawe lorotan antuk jambi mbok aja amung lamis tan wis dadine banjur didis akeh tulodo kang mencitra uripe rekoso milih sawiji ngendi kang suci kanggo bisa mukti niki menika menangkani pamrentipun dumateng paripun kadang kula sepuh menika pepunden kawula Bapak Widodo Telasan pasangan Ibu Miwah Wiji Lestari mugi tansah mangke rahayu kawijengan. Campur Sari Kalista Entertainment didukung video syuting Krishna Production, rumah pengantin Randy Rogo Channel, Kusrat Karyaku. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amun. Yo, sawerane weh. Syuting Mas, syuting. Di syuting ya. Artis alhamdulillah
Terima untuk rezeki. Mana sana di sawer? Ora gawe juwo. Terima kasih kepada Bapak Lapindo yang telah memberi rezeki kepada artis-artis saya. Habis ini Bapak Gimen Jartomiarjo. Nanti requestnya Mbak Siti. Lagunya yaitu Lintang Asmoro. Sasat lorotan antuk jambi mbok ojo amung lamis tan uwis dadine anjur didis akeh tulodo kang mencitra uripe rekoso milih sawiji ngendi kang suci kanggo bisa Matur sembah nuwun dumateng Bapak Lapindo. Ampun paring rezeki mugi-mugi lemah-lemah teles sing kuasa ingkang bales. Guwak ora lokak nanging tambah kebak. Ora utah nanging tambah utuh tambah turah rezekine. Mugi-mugi ndang nek aji ke Mekah Al Mukarramah pulang ndang bangun rumah ingkang megah lan berkah barokah. Napa melih niki pamrentahipun Bapak Lapindo sampun? Oh gantian mengko nimbali atur teman-temanipun Mbak Gimen Jartomiarjo menika Mbak Siti kalau tridhahar riyen menika ngersakaken lelagon menika apa lagunya Mbak Siti mau? Lintang Asmoro. Saya persembahkan buat Mbak Siti, ayo Lintang Asmoro. Monggo Mas Gimen. Monggo Lintang Asmoro Mbak Lina, jumeneng nduk Cahayu. Nggih minangkane pamdhut saking Mbak Supatmi ingkang kagungan rumah makan wonten kampus UMI. Nah, moga-moga Mas Nar lan ugi Mbak Supatmi tansah dipun paringi seger kewarasan. Menika warungipun laris manis Tanjung Kimpul sawarane saking Mbak Patmi 100.000 sudah masuk alhamdulillah. Ada yang mau wakili Lintang Asmoro monggo. Sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu sedaya, ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardi kaneng penggalih. Ingkang wonten dapur engko dituruti Mbak Lina, enek jaluk dumes. Dumes. Aro jaluk apa bar Lintang Asmoro? Ditari. Sik, selamat malam. Ini Mbak Patmi riyen. Mbak Patmi sik, gedheke sithik nyemet. Lintang Asmoro karo Mbak sapa mau? Si enek Mbak Luki. Ah sebentar. Lintang Asmoro mewakili Mas Triman moga. Siap. Dipersilakan untuk mencicipi hidangan. Semoga santap malam menjadikan berkah dan barokah. Kerja bareng Campur Sari Nyukalista didukung video syuting Tresno Production dan rumah pengantin Ready Ronggo Channel. Engkang mijel wonten Karyangu. Spesial buat Mbak Patmi. Mana enggak? Nggih. Sun. Siap bosku. Siang pantoro ratri monge ling manisnya hati tresnaku ya Sobri monggo duweni monggo Sobri marang sang dia sulasi yo hey rasa kangen
bosku. Goyang bosku. Oke. Goyang dong Mbak Lina. Wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Senadyan nyawa oncet saka raka yen tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno yo. Goyang dong. Goyang dong. tresno ora bisa dipisahno. Iki sing gandok sik dituruti Mbak Ninung. Ibu Ninung ngersake caping gunung. Ayo jumeneng kabeh artisku, Mbak Eka, Mbak Fitri, ayo Mbak Widya. Caping gunung spesial buat Ibu Ninung. Iya, ini yang di dapur dan juga Ibu Aja Iin, nanti lagunya Dumes, dan juga Ibu Sekretaris Bendahara Negara, Ibu Negara. Habis ini Bapak Gimin mana tadi? Ayo, capek gunung dulu. Requestnya dari Ibu Ninung. Habis sini Bapak Gimin Kartomerjo, ayo langsung dikoplo. Oh, kendang miring, nek kendangnya miring kok lali.
Ayo Mas Cemplon nyambut gawe. Yo. Yo. Kayak mikir cekel to Mbak Eka. Spesial buat Ibu Ninung dah. Spesial buat Ibu Ninung. Mana Ibu Ninung? Yo. Oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh ya Bengawan Solo Bosku. Oh, Mas Riman ya. Oh. Oh. Yo, Mas Yono.
Bengawan Solo. Bengawan Solo nyuwun langgam. Oh, keroncong. Iya. Ya. Jaluke sing alus Mas Ri. Nak gak keroncong ya langgam. Oh, langgam jaluke. Piantone alus kok ya. Langsung Mas Bengawan Solo. Ramundo saking Bapak Widodo. Bengawan Solo kunjung dumateng saking para tamu wabil khusus Bapak Widodo. Spesial buat yang dari Bengawan Solo, riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airku di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo bergunung-gunung seribu, air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Itu riwayatnya dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu. spesial kagum bosku yang punya Apindo. Bengawan Solo, riwayatmu dulu sedari
musim hujan akhir meluap sampai jauh mata airmu dari Solo bergurun-gunung seribu air meluap sampai jauh akhirnya ke laut. Bane lagu lawas ya nyamleng ya, Mbak. pripun Pak Bos Masuk. masuk itu riwayatmu selalu naliki sampun katur Pak Bos, sembah nuwun. Gantian ganti kancane. Ayo Mbak Eka hari ini yang tak melaku melu aku yo aja gurung mangan wae. Mula awake sake berat kaya ulala. Iki aja nganggo iki ya. Tak tuntun rene, perkenalkan mana yang mau request. Ada banyak di sini ya. Biar ngerti gandok. Ibu ini bajah iki garwane Bapak Widodo ya. Ibu dapur kersake lagu nopo? Mbak Lu Sendang Biru. Mbak Luki apa kuwi ngerti nembana ngerti? Anyar iso? Nek ra iso ora tak bayar kowe ya. Cik Inang Bana karo Selendang Biru sik ya. Selendang Biru sik. Selendang Biru Mas Rim katur konjuk dumateng garwanipun sapa sing kakung lali jenenge aku. Warsini jenenge. Jenenge sapa? Oh Mbak Tini. Ayo daturke Selendang Biru Nduk. Heeh ya. Prana ya wong disyuting kok. Mau wis lho Mbok De ya, suwun. Matur sembah nuwun. Yen kowe jalo lebih mending aku singale yen wis mati rasa hendang ngomong sakit apa nyangka katresnanku yen aku
Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kinarbekten. Tebih saking raos tata trapsila kula pinangka pranata adicara. Sinambi nglajengaken sugata dahar. Awit wekdal sampun tungkap dalu pramila lampahing adicara badhe kawula lajengaken. Acara ingkang nomor 6 inggih punika panutup. Tebih saking raos panundung kadang kula sepuh Bapa Surati Ibu Sunarni. Namung sedaya kula wau kangge njangkepi adat widoro ingkang sampun kalampahan. Pramila pinangka unjuk syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa awit lampahipun adicara Purwa Madya Wusana sampun kalampahan manggih wilujeng nir ing sakara-kara. Pramila monggo kita tutup kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula pribadi ambok pilih
Anggen kula matur Purwomadya wusana. Wonten tumpang soipun atur. Wonten tata basa ingkang boten meranani panggalih panjenengan sami saking kula pribadi. Nyuwun gunging samudra pangapunten ingkang ageng. Pungkasipun atur Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Samya pinanggih. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih kepada Mas Triman pembawa acara. Sudah selesai, alhamdulillah hidupil alamin. Maka dari itu sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada tamu hadirin undangan yang berbahagia. Terima kasih atas kehadirannya yang telah meluangkan waktunya untuk memberi doa dan memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai. Terima kasih. Iya. Ya, nanti kepada Ibunda Sumini request lagu yang berjudul Mahal. Tapi sebelumnya kita undang dulu Kadang Besan. Dari besannya di Mas Suradi, yaitu Bapak Ali Subuh. Kami persilakan untuk disemot. Ya. Cik. Oke. Nanti langsung saja kita undang pada Bapak RW kita, yaitu Bapak Sam. Ya, sebentar. Oh ya, kerupuknya kena kipas. Yang pakai kerupuk kalau lewat depan kipas angin pasti kabur. Habis ini lagunya Mbak Sumini atau Ibu Sumini, lagu Mahal. Cik. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku ataukah memang kau tak sudi lagi? Saya tujukan lagu ini buat kedua mempelai dan keluarga baisan saya. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Serta kerinduan karena yang irimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Halo Mas Supri, siap-siap kesini dong. Kita undang artis kita dari Rabu Kaleng. Getarkan bibir
bicaralah sayang, walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang, walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Terima kasih. Oke, terima kasih kepada kacang pesannya dari Dimas Suradi, yaitu Bapak Ali Syubuh. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya. Langsung saja requestnya dari Ibu Syumini akan didendangkan suami yang tercinta, yaitu Dimas Freeman, lagunya Mahal. Habis ini kita undang Mas Supri dan juga Bapak RW kita tentunya akan turut memeriahkan suasana acara Walimatul Hus di malam hari ini. Tapi tidak lama lagi juga Bapak RW akan menikah lagi insya Allah. Ya itu nanti Ibu Bendara minta dumas akan kita kasih. Langsung saja request yang di dapur. Ibu Bendara dan juga Ibu In dan Ibu Yono. Dumas habis ini. Mahal. Ya nanti iming-iming ada. Sesuk prei. Bayar utange. Hehe. Oke, lagu Mahal saya sampaikan untuk mamanya anak-anak. Mudah-mudahan kita dikasih awet muda, umur panjang, Mak. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata.
cek cek cek. Katanya tebu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, tebu berduri menutup hati. Oh, oh, oh. Sayang berlayar perahu kayu, biarlah biar kini tanpa dirimu. Katanya tebu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, tebu berduri menutup hati. Halo, halo, halo. Lama ku tunggu kejujuranmu, terkadang harus menembus kekecewaan. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata, dengan air mata, dengan air mata. Katanya tebu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, tebu berduri menutup hati. Lama ku tunggu kejujuranmu, terkadang harus menembus kekecewaan. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata, dengan air mata, dengan air mata. Katanya tebu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, tebu berduri menutup hati. Sayang berlayar perahu kayu, biarlah biar kini
tanpa dirimu. Katanya tepu manis airnya ku coba tanam di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, tebu berduri menusuk hati. Ku tunggu kejujuranmu, ku tunggu kejujuranmu. Oke, terima kasih Bang Jo. Oke, terima kasih kepada Dimas Triman. Lagunya mahal request dari istri yang tercinta, Ibu Sumi. Semoga bisa terhibur di malam hari ini. Langsung saja kita undang Ibu Hajain, tapi maju ke sini. Mosok nyanyi di dapur. Disebat Mas Ri, habis ini Mas Iko. Mas Ike, yaitu bos rujak di balik kota yang terkenal sampai di mana-mana. Habis ini Mas Supri juga turut menghibur sudah hadir. Maka Mbak Ibu Hajain, ayo diberikan. Cuma kita-kita sendiri. Ibu Hajah Mokshen, bosku. Iya. Monggo mriki Ibu Hajain. Aduh, karena sudah sepi. Kita tunggal kita sendiri diberikan biar kelihatan meriah panggungnya. Iya. Ora wani Ya, maju. sebentar Nabila. Kok kene wae. Ojo dibanding-banding ke. Kok kene wae. Heh? Keng mriki mawon. Kok kono? Ya ra ketok di syuting Bu aja. Nyanyi kok isin ayo rene tang. Ayo disebut pisan Kasri. Ya pokoke kudu ning kene. Ya. Nanti istrinya Mas Slamet Riyadi, lagunya Brajakan Banyuwangi. Iya kita hadirkan. Ya, monggo Ibu Hajain mriki. Direncangi Mbak Luki, keluarga besar Ibu Tini. Juga siapa lagi yang nemani ya? Pon gelo men kok gek rono kok kene sih. Oh kok kuno sih ya. Gelo Mas Ri. Tapi nyanyi nek mburi iki ya ben. Ya dituruti. Sing penting iso seneng ayo gelo. Special request buat ibu-ibu yang di dapur. Ya, alhamdulillah Mbak Yayu. Mau naik Ibu Riri Kuncahyo. Ibu Riri Kuncahyo cinta. Gelo.
yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prayuku aja gawe ora ati aku ora bakal ngandeli yang ini lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase yo Ibu aja monggo mriki kita buat gen gayang gen ketok rame. Monggo. Monggo Mas Siko. Mriki digayang ke. Bos kurujak disepot habis ini Mas Supri. Besok tinggal. Mohon izin pimpinan. Selamat malam Bapak Perwira Tinggi. Puryanto. Ya, sini mohon izin pimpinan di sini saja, biar kelihatan beras. Selamat malam, Bapak Perwira Tinggi sudah hadir keamanan. Nanti juga akan beliau ini juga orang seniman. Nanti akan kita undang lagunya yaitu Roro Jonggrang. Mana Mas Iko? Sebentar bila nanti kalau udah malam, kita undang dulu dia Mas Jawa dulu. Mas Iko monggo. Nah, suara gerungu suarane iki ya. Monggo. Disebut pisan guys Mas Ri.
Kalau ndak mewakili, masih kek, monggo masih kek. Oh, mungkin sudah pulang atau main joker ini. Ndak ada. Ya selesai saja beliau, Bapak Paryono, Roro Jonggrang, duet maut dengan Mbak Eka Sanjaya Lower. Selamat malam mungkin Bapak Sambo. Wah, ini keamanan Bapak Sambo Putri, temani. Ya. Jadi begini nanti nih, tolong izin pimpinan tembak silite. resikonya jadi anak buah, jadi kalau perintah komandan harus siap laksanakan. Dan cari yang besar atau yang kurus dan ini besar sekali dan bisa kira-kira dan bisa. Ya kalau di rumah kurus cari yang gemuk. Cuman masalah porsi. Masalah porsinya beda. Menu tetap sama. Roro Jonggrang. Oke. Nanti buat aja lagunya Dumes kepada bendahara kita. Yo. Sik. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan, mula kowe dadi wanita tobat kowe wanita keparan. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat, putra ratu mengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekipun iya Jonggrang penjaluk Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan, mula kowe dadi wanita
obat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu mengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti bondo Ya, ini beliau Bapak izin mohon izin selamat malam. Menghibur lagi lagunya Pak Pimpinan. Nah, ini calon Kapolsek ini tidak lama lagi Bunga 1 Mayor Kompol. Insya Allah. Nanti supaya kalau ada birokrasi izin-izin langsung didahulukan membantu rakyat. Ya. Ya. Dijamin lancar. Bawa pistol dan pinjam dulu. Musa pistol Mbak. Lina tak pistol silite. Kalau sudah setengah malam itu. Iya tengah malam. Ya nanti yang di dapur lagi ada Dumes. Yaitu bendahara kita. Sebentar lagi lagunya Army Pimpinan. Mbak Lina. Ya ini tambah cantik juga Mbak Lina sekarang. Tambah cantik suaranya tambah luar biasa. Iya ini aja mic-nya yang mana. Iya minta lesung Jumenglung habis ini Bapak Yatno. Suami dari Ibu Ninung. Ayo sat-setri rondo kempling. Rondo kempling. Ya. Yo kisinan siap. Pokoknya tak turuti sampean nyanyi ya. Oke. Ayo. Joko. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora nemakasi dewean opo ora wedi timbangan kula Semarang Mas
tuku gelang apa anting-anting. Jok sumelang biar rondo tahan banting. Tahan banting. Yo. Mas Joko. Mas Joko. Iya. Iya. Ho. Masuk, Pak. Namun di Bayu pada tidak mudi Jadi karen tidak wae ora numpak taksi Mas Joko. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelek kancane Rasa mas alias kebetulan dan jalane kata rodo kabotan yen urun mas enggal-enggal rencangi kakang omah mangke kala pijeti enak tenan asik ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran keloro-loro lunga blonjo ning pasar pae awan janda bagiku enggak patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Joso malang ya bener janda tahan banting Ya terima kasih mohon izin Terima Bapak kasih, pimpinan Pak Turun. Bapak Perwira. Silahkan duduk minum kopi dulu dan terima kasih langsung saja request yang pasti posisi di sini Mbak Lina. Artisku berdiri semua spesial request buat Bapak Sesepuh Ngudi Rukun. Iya. Bapak Suyatno requestnya Lesung Jumenglung. buat Habis ini kisinan Ketua. yang di dapur ya Pak Ketua. Siap. Silahkan duduk. Sit down please. Silahkan duduk. Ya. Ya itu please ke cup. Ya, Lesung Jumenglung artisku Mbak Eka Sanjay Lopez yang bokongnya gede di sini posisi. Nah. Widya di tengah. Yo. Yo. cek Goyang bokongnya Mbak Eka. Yo. Ayo Mbak Eka.
Indo Setting Krishna Production. Kerja bareng seni Tarita Teras, rumah pengantin Randy Rombo Channel. Yo, yo, yo. Hey, hey. Ayo gantian Mbak Lina. Sekarang Mas Santo, ayo. Nanti saya turuti, nanti ibu-ibu semua. Kisinan juga bisa nanti semuanya. Apa lagunya? Master Mendem. Ada vitamin 4, pilih yang mana Mas Santo. Kalau Mbak Antik gemuk, pilih yang kurus. Kalau Mbak Antik kurus, pilih yang Bahino kayak Lina. Yang penting jangan dibawa pulang. Ya. Asik. Nanti yang di dapur akan saya layani request apapun baru jam zoom. Nanti ada juga lagu Sisa-Sisa Cinta, requestnya dari Mas Aris. Ya, ada juga lagu Kerinduan. Semua nanti akan kita hadirkan. Yo. Hey. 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 Yang di dapur di sini goyang semua. Ibu-ibu, bapak-bapak, kerjaan sudah habis, tinggal happy-happy di sini semua. Ibu Ninung, ya. Bu, aku wis mari lho Bu. Tenane. Karek kas dipan iki lho, sakete utune iki, mendem terus iki. Mendem ciu.
bocah ora tak anggap penting anak bojo wareng ojo pengamuni nuturi kaya bukaji ditokne wae nek mendem rak modar dhewe Langsung Dumes Mas Supri sini maju Mas Supri yang bakul ayam request Dumes spesial buat Mbak Jumini monggo Mas Supri istri dari Bapak Bendahara juga Ngudi Rukun artisku berdiri Dumes ya Mbak Widya duet maut dengan Mas Supri bosnya ayam di Pasar Terong habis ini langsung saja yang di dapur semua ke sini berjoget ria. Di dapur sudah selesai, tinggal besok lagi masak-masak ini. Waktunya happy-happy. Di sini semua. Tidak ada yang dimasak itu sudah selesai. Kita joget. Kita berjoget lagi, go. Dumes. Spesial buat Ibu Jumini. Semoga untuk menghibur dan bisa mengobati rasa lelah. Arep cemburu kok dudu sapa-sapa ni sing awali perhatian ning akhire sliramu sing malah hilang Wasik liyane pengen ku siji mongko
bojomu. Harus cukup berdiri Mbak Eka dan Mbak Lina, requestnya dari yang punya hajat. Wabil khusus kepada adik kita, yaitu Iksan. Lagunya Sisa Cinta. Jadi dia nikah satu kali, yang pertama dan yang terakhir semua. Ya, jangan kayak Pak D-nya. Ya, habis ini requestnya Kisinan. Sisa Cinta. Ayo, artisku berdiri semua, akan saya sawer semua. Hei, requestnya dari Bang Aris. Semoga bersama istri yang tercinta Lia. Semoga bahagia dunia dan akhirat dan cepat nanti diberi momongan. Sisa cinta. Bu, ibu yang di belakang. Bu yang di belakang sini. Harap ke depan. Harap ke depan semua. Di dapur nunggu apa? Sudah ada masak. Sini dong. Mas Wahyu lagunya apa dong? Cah bagus. Putune Jokino. Ayo. Joko sawer sih penyanyiku 100 seket. Apa goyang dong. Ayo yang di dapur goyang semua. Yang di dapur goyang semua. Cek. Bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita cuma berdebar dalam mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti, sedangkan kita sudah berpisah. Ayo joget semua. Ayo Mas Pandi sini dong Pandi. Pandi. Iki jane mau apa ta ya? Iki jane dong apa nek gandok kuwi rene. Ayo kakeknya digoyang dong.
Ayo mana joget semua dong. Ini lagunya Mas Ares Setiadi. Yo. Ayo lah. Cinta yang dulu pernah bersemi, sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam ada bila ku menatapmu hatiku tak menentu. Bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Yo, sa Kalista didukung video syuting Tresno Production dan juga kerja bareng seni tari tata rias Randy Ronggo Channel. Yo, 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 he, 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 cinta yang dulu pernah bersemi, sekian lama kini engkau datang lagi. Yo, baik lanjut. Mungkin di sana masih ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada. Bila ku menatapmu hatiku tak menentu. Bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti. Sedangkan kita telah berpisah. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Kita jumpa berdebar dalam jiwa. Oke, lagu ini dari request mempelai berdua, yaitu Ade Ares Setiadi dan Tasya Adelia. Sudah berapa ronde? Nanti baru 2 ronde setengah. Siapa yang mau nyanyi dipersilakan? Kita undang langsung saja Nabila di spot. Oke. Langsung Nabila kita undang di spot Mas Ri. Yo. Ayo Nabila.
Ya sebelum ada Nabila yang lain dulu. Requestnya lagu apa Mas Yono? Madiun Ngawi. Oke langsung lanjut. Sebagai Bapak Bendahara Udurukun. Madiun Ngawi dulu. Artisnya sama siapa Mas Yono? Mana Mbak Jumini di rumah sudah tidur? Wah. Yang di dapur sini semua dong joget. Mana Nabila? Ayo Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa tak baten saben dino bakal ilang fotomu neng dompetku. Wasik yo. Mas Widodo, lagunya apa Bapak Wakil Ketua Paguyuban Udurukun? Dipersilahkan. Turut memeriahkan suasana acara pernikahan yaitu Aris Setiadi dan Tasya Adelia.
Terima kasih. Ya, sebelum kawin kontrak, ini podang kuning dulu Bapak Pimpinan. Masih ada waktu 47 menit 11 detik. Nanti besok lagi akan dilanjutkan. Kembali masih bersama campur senya Indonesia New Kalista Entertainment. Kerja bareng bersama video syuting Trisno Production dan sanitari tata rias Randy Rangga Channel. Habis ini kawin kontrak, podang kuning. Vitaminnya yang mana pimpinan? Mbak Lina, oh Mbak Eka. Ya. Ayo Mbak Eka, nyambut gawe. Sabarane sesuk akeh kolap pindho. Nggih. Mas Joko, sini dong. Masih ada enggak sabu-sabunya bahas sini? Dari tangkap Bapak polisi.
Izin. Siap. Nyidam sari di Oh iya Ngidam Sari ya. Dikoplo. Dikoplo iya sabar sih kawin kontraknya. Mana yang di dapur ibu-ibu biasanya meriah joget kok. Nggak ada gimana ini? Oh Bajah udah pulang. Udah capek. Oh iya bentar ini Kun Cahyo. Habis ini saya panggil ya duet. Iya. Yo. Oh Upomo sliramu sedang melatih, aku lagi jatari. Upomo sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati.
Monggo Mas Supri kapan kontrak? Matur nuwun Bapak pimpinan, Bapak para rapi sini kita undang adik-adik kita yang mau menyumbang lagu, masih ada waktu 15 menit. Nah, masih 2 lagu, 3 lagu boleh. Mana Nabila? Dela. Nabila sudah tinroy. Tenroy kalingking.
Oke, ada lagi request lagu Pria Idaman. Mbak Ika Sanja Lopez berdiri. Lagu ini spesial buat kaulo muda. Ayo berjoget semua, Pria Idaman. Dari Mas Dodo Kudul, Mas Anto. Nanti habis ini kita undang lagi lagu requestnya Mas Erzan. Kita turuti dulu satu persatu, kita persembahkan. Semoga bisa terhibur di malam hari ini. Oke, Pria Idaman. Oke bro. Wasek. Oh, Adelia, sini dong. Mana saya bilang? Halo Mas Hadi Prabowo, sini dong berjoget ria. Bapak Boden Adi Prabowo SAG MAG. Oh, ayo adik-adikku digoyang semua. Besok sudah tidak ada lagi besok malam, tinggal ini yang terakhir. Langsung Anto kerinduan. Lanjut. Ayo Mas Mario ke sini. Lagunya Cinta Sampai di Sini. Yo. Halo bosku. Ayo Mas Wanda digoyang. Mas Joko, mana sapu-sapunya dong? Minta dong. Ayo berjoget semua sini.
Mas Santo. Ganti vitamin dengan Mbak Lina. Oke. Yang penting beracara dodol sing sregep Mas Santo ya. Siap lapanan. Kowe tak seneng-seneng ke. Siap lapanan. Diseneng-seneng ke karo Mas Suradi. Goyang Mas Santo. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai Arjunaku. Aku juga rindu indah manja sikapmu. Aku sudah rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Mbak Anti, goyang sini loh. Jangan. Halo Mas Joko, di sini goyang dong, Mas Joko. Sawer dong, ayo joget dong, iya, yo, goyang Mas Joko. Wah, woi. Goyang dong Mas Joko. Hatimu jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Ayo Mas Joko, iya ada, iya Mas Joko, yo, yo, yo. Danang.
bisa sejak pergi yang mau sayang oh tak sabar aku tak sabar menanti kedatanganmu tenangkanlah hatimu jangan gelisah aku tahu kau menanti sabarkanlah hatimu sabarlah sayang aku segera kembali kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Oke, luar biasa. Tadi requestnya Bapak RW, Iten Ribolo. Hadirkan kita yang semok, bokongnya besar berdiri. Ya gila. Lagu ini spesial buat Bapak RW. Mana Bapak RW tadi? Sudah tenro kalingking? Oh tenro mikapang ya. Lagu ini kita persembahkan buat beliau Bapak RW. Khususnya di lorong Tarakan 182. Kelurahan Malimungan Tua. Oke, Mbak Eka. Ayo Mas Subri duet maut dengan Mbak Eka Sanjalo Mas. Mas Subri Tanang Iten Ribolo. Pak Ninung, sini dong. Sik. Nanti ada gara-gara sebotol minuman. Oke. Oke dari Ugalis tadi diugong Tesno Butuh Pakatar. Kerja bareng bersani dan juga bersama seni tari Taterak Selendi Rogot Channel yang bertempat tinggal di Karyango, Kostrad.
Oke, satu demi satu request kita hadirkan 29 lagu. Kalau jadi album sudah 3 album. Satu lagu penutupan berdiri semua artisku. Lagu-lagu sudah kita hadirkan. Saya di sini selaku pembawa acara. Apabila mendapatkan kesalahan dan kekurangan, saya pribadi Bang Jo, pimpinan Campur Sari. Nyokalisa mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nyokalisa didukung kerja bareng bersama Trisno Video Setting Production. Dan juga seni tari tata rias rumah pengantin Randy Ronggo Channel. Lagunya apa terakhir yang meriah? Iming-iming. He ho ho ha ha ha. Oke. Besok di siang dilanjutkan kembali. Iming-iming. Penyanyinya ketinggalan satu. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti, kurang apakah ya aku ini, baik sudah cantik juga sudah di matamu. Musim hujan kepanasan, musim panas kehujanan, pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Joko.
Oh janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Musim panas kehujanan, pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Ya, oke, baik, kita ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya kepada keluarga besar Bapak Suradi dan Ibu Sunarni, dan juga kepada tokoh agama, tokoh masyarakat, RT RW lingkungan setempat. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Berakhirnya lagu iming-iming kita akhiri dulu, nanti sambung kembali. Akhirus salam, billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.